Rabi ayu kakean petek bengek, rabi tuwek tak cipok matek. Tolcae nasae jatolcae cip, tolcae nasae jatolcae cip, tolcae nasae jatolcae cip, tolcae nasae jatolcae cip. Sehat semua. Seger waras kabeh. Alhamdulillah. Tak dungakne panjang umure. Amin. Sehat awake. Amin. Sing rong di bojo tak cepak judune. Amin. Sing utang lunas utange. Amin. Sing utange lali. Sing muni bantrami mun berarti cek jomblo. Jomblo nih ye. Yeah. Masuk. Gak bahaya tak? Tok, ganjil tok. Ganjil. Luar biasa. Pokoknya santai aja, rasa kesusu. Gek. Kayak sing lanang lumpuh kono, sing wedok awor wedok luar biasa. Kita nek wong suki suki kabeh. Sabang kok kene gitu. Aku nyawa wong suki karo wong bedidil. Ciri-ciri kasih wong suki mesti mesem guyu. Nek wong wedok sing medit. Wih catet ten wong lanang-lanang. Sesuk incenen bojomu nek adus. Tanda-tandane wong medit, wong pait, wong util iku susi wong wedok. Wih sampun tak digojak. Masuk aiko. Sing guyu iki sing lakon. Sampun tak berhenti cek hujan. Odol wis mepet iki dicuki. Bowotot iki ngambek. Wong wedok-wedok. Wong listrik lipen iki kanggo cangkeme dhewe. Wis entek dicuki karo jabitan. Kok ora wedok-wedok. Kok ora ti yo, Mbak? Witi tano. Janis ngono wis mudit ora karo-karoan. Panjang umur. Amin. Seger waras. Amin. Aku mau nang guris. Butuh, Mbak? Ya. Butuh, Mbak? Ya. Lu ngono kuwi kok ya nek sing tekon. Ngejak foto. Loh, iya Mbak Kirun to? Nggih. Lah, Mbak Kiyo karo kolek endi? Batin kuwi wong ora duwe TV ya. Aku lu takon aku yo wangsulan. Tetep saya menjawab. Pak Bagio sampun meninggal, Pak Kolek sampun mati, Sandirono pun mati. Ora muni nalilahi ya karo ngalih karo ngingeti aku. Wi baten kuwi lah kowe kok urung. Masuk. Wong kok ngene iki panggil-panggil iki. Mat-matan mawon. Nggih napa nggih? Nggih. Nggih napa nggih? Nggih. Iki luar biasa. Sampean berapa hari ini disuguhi berita-berita sing nang TikTok, nang YouTube, gak karu-karuan, gak samong reken. Sing penting tetap semangat menjaga kesatuan dan persatuan.
Allahumma amin. Aku wis kapok rek nyalonke DPR. Aku ra sukses sing sukses tempo. Calone duwosok teme padha tuku sepeda motor. Oke, satu nada Mas Kinas. Yeah. Hari ini aku bersumpah akan ku kecewa karena cinta. Ini ada teman saya bentang metu bayarannya bodoh menjeluai dan belananya nih bentang metu-metu yuk bentang metu sholatullah salam den sawah. Padhane medhek sawah ndang salam. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Apa sirek? Pinggir iki nggone Joko Tingkir Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nggih, nggon ulama. Nggih, mriki panggene santri panggenane ulama. Lah kok kowe waalaikumsalam. Kula anut jenengan lho, Pak. Jenengan sering dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok waalaikumsalam. Lah jenengan sering dawuh lho, sering berbicara pada saya. Piye? Hukume uluk salam, hukume wong jawab salam, ngene-ngene lek salam iku piye? Ya bener ta, aku ngomong apa? Lah nggih, nek sing ngucapne salam kuwi sunah, sing jawab kuwi wajib. Lah, maka dari itu minangka umat Islam sunah karo wajib dhisike pundi dhisike wajib nggih nggih aku kok salah waalaikumsalam niku wajib napa sunah wajib sunah karo wajib dhisike wajib nggih kuwi manggone ora ning kono nyok nek kowe iku ora salam assalamualaikum waalaikumsalam wajib mbok dhisike waalaikumsalam kondangan malaikat ditulis lho. Tulis ditulis pripun? Goblok. Lah jenengan iki sering dawuh ngoten kok. Ya seringe manggone iki ora salam iku. Sing ngucapne salam kuwi sunah, sing jawab kuwi wajib. Nek enek wong ngucapne salam wajib dijawab. Loh enten lho sing uluk salam mboten wajib dijawab. Loh nek enek wong ngucapne salam wajib dijawab. Ada salam yang ndak wajib dijawab. Salam apa? Salame tiyang salat. Dadi enten tiyang salat sing terakhir assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jenengan keng wingi terus jawab waalaikumsalam. Umpami kok jenengan terus jawab waalaikumsalam malaikat liwat terus dicatet jenengan. Catet piye? Otlok. Aku awar kowe malih pekok. Nggih nek numpak jaran ancen dipekok. Iki pekak. Pekak niku sing teng gulu niku. Tekak, tekak. Sing gulu kuwi cekak. Loh, dicekak niku. Kotok-kotok cekak. Ora nyambung. Kok tekek kok tekek cekak. Dengan tahu lo salam Rien. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Jamaah. Eh, jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Arek sus. Semoga. Ayai, ayai. Bisa sak semongko. Lah mriki nggih kompak sedaya lho jamaah. Kompak kok. Wong buktine iki kabeh madhep rene. Lah kok wonten sing teng ngandhape pring, papringan mriko. Madhep rono. Sapa? Nguyuh. Ya mesti madhep rono pipis. Nangki. Madhep rene kuar. Yo ketok latu-latu. Nangki. Penting kemriki silaturahmi kalih warga masyarakat Solo Tigo dan sekitarnya. CJDW. CJDW. Boyolali. Boyolali. Campursari sing paling oke. Tampil urung kenalan. Dereng kenalan. Ora ngerti kowe sapa. Dereng ngertos. Lho, mumpun ngertos sampe anten mriki. Pokoke saben sregep nyetel TV, ngoten. TV ini sopo, saya kira enak kok nyetel TV YouTube? Tapi YouTube kan gak kata loh, Gilga Gilga Syahid gue ini basem Gilga gak ngerti nih rai gue basem Gilga kader penyanyi yang viral ini loh pak gue sopo Gilga Syahid kenal no kenapa? Nopek Wes apa? Tilka Said. Oh terus sing tirane sapa? Anu, Deni Taknan. Kenal ora? Sinten? Dikin. Pantune geblak. Mangsang kok. Gawe jeneng kok. Ah, njupuk nada ngono. Nggih. Tes.